wis maju ngene opo ae sing ra ono lo HP kudu ngerteni dhewe bojo nganti disalahgunane delo sing api ae sing manfaat yo kanggo kedepane wis ake yo contone nganti kekeran nyowo taruhane pancen wis yo jamane cilik gede kudu diawasi kanggo bocah yo sing endi wis jamane kita ora melo yo ketinggalan jaman najan tu sembarang warung sing ono wifi perlu neo tiktokan tujuane perlu kanggo pancen wis yo jamane cilik gede nyekel HP yo kudu diawasi kanggo bocah yo sing endi maniti kita ora melo yo ketinggalan zaman najan tu ora kari duwe HP melo zaman saiki nang warung arep ngopi sembarang warung sing ono wifi perlu neo tiktokan.